mawantu-wantu kula bali sampun ngantos ngginakaken basa kagem penggalih panjenengan. Nek kangge awake dhewe tetep cekap manah. Kados wau Mas Pranto tanggeping tangan kalih. Nggih to? Apura kenging ngoten mau apik. Ning boten canggih penggalih kula niku manah kula. Lah niki mawon hamirit perdining weda suci. Malah sampeyan narami hamirit. Para alim ulama ing Surya Pantara tansah kepareng hamirit perdining pustaka suci utawa weda suci. Tegese hamirit ya tansah ngaji ni ya nindaki ya diwulangake iki jenenge hamirit perdining weda suci. Weda suci kitab Al-Qur'an. Nah, iki hamirit lho, mangke nek sampeyan kleru ora hamirit, mangke bukanane beda mangke artine. Hamirit itu tegese ngonceki isine Al-Qur'an. Weda suci utawa iki ya apa niku? Mirit iki ya maca, ya nyinau tegese dijabarke terus diulangi iki jenenge hamirit. Ning nek ning soalate tancah maos. Meskipun mirit itu wis komplit. Diwirit iki ya ada nglakoni ditegesi artine terus diulangi lagi. Ampun kesupen para alim ulama para piyai ingkang Surya Pantara Ratri tansah hamirit werdining weda suci. Pantes nyokit dan menembah